Lah, no, ya gendong, gendong. Tunggu ya, Drek, ya. Ayu rek kok
Juri. Kowe iki kudune jane joget iki lambene cekot sik dadane. Cekot e. Hei. Tak Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah. Hei, hidupmu ilang kabeh. Iki abang apa solar ya? Gini lho, Gi. Aku juga orang mau ngebergi gue orang. Ngapa? Lah gue diiru bayar lho. Aku harus bayar, mau tak tinggal gini. Orang apa kono? Kan nomor siji aku. Ya. Nomor lagi terakhir gue, ngikap duitnya gue. Dewi, barang titipin ini aku ngopi karo Mbah Imam iki. Wangi orang gak sangu terus dong ini duitnya tak ke apa ki bayari cah demben yo urung kok ku. Lah yo lek wong tuwa iki penak apusane iki. Yo mbak apusi dosa nek apus wong tuwa. Mbah sampe ngono itu. Eh, kuwi dengere piye nggih? Hah, menikmati ya wong. Ora kok menikmati. Iki jane gedang apa telo. Lah jane gedangku yo tak tinggal lho nggih. Oh, pokoke sing gawe ora. Iya. Ora. Iya. Wong joget jaranan iki. Ya. Biasa. Cara aku ini beda karo carane wong-wong ngene iki. Ora mergo ndo melu sing nyengkal. Ora. Eh, iki kok dibucare iki. Iki jarane lanang apa wedok? Ya tak sauri. Jarane lanang bu aku yo ngono. Lah lek jarane lanang iku piye? Eh, jarane lanang iku piye? Jarane iki nginceng kok kotak. Ora lah iki dikira nginceng. Iya. Cai cai nyapa tak ja ayo nanti teraku nguyung ya wis ayo nggih bareng aku. Nah koyo ngono kuwi tibake. Heeh. Nggih sak menika niki Jati Landas Naga nggih niki. Kuwi wis terus bener aku. Ayo. Lah piye kok iso wong iki genah-genah pongge iki lempoh ning kono iso rating ning Mbah Man niku iki sirmu piye? Lah terus piye? Nek wong ngebek ya tak jalur tok. Sinyale abot ora lho to. Lah iya antene jeneng kata doyar gair. Dadi cara antene angine ora melu rene to. Kene pomo to. Berarti antenamu kurang. Bayane yo. Ya. Tunjukkan lek kowe lanang yo to, nggih. Ya. Dalemmu piye? Pokoke nek bekas lanang, nek minggu wedok. Ya. Iki susumu enek papat to. Eh. Loro iki anggur merah jerone. Lah ora percaya bloan. Oke. Iya. Esok nih, nek cah,
besoknya nek ngobokin niat tadi banji contohnya Mas Bongge ini ki etrek ki ya ya tung tung no blak blak no tung tung no blak blak no blak gendong gendong Bongge etrek ya Lanong no, kowe kan termasuk seniman ah? Yo, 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 yo. Thank you.
Ojo kereng-kereng dong. Wah, iya, Pak Allah mas, tak slontuk malu.